Wilujeng pepanjenengan para putra menika kula badhe ngandharaken utawi nerangaken babagan aksara swara. Amargi menapa wonten ing kaping gangsal semester gasal kala wingi dereng kula terangaken. Para putra bilih aksara swara utawi wonten basa Indonesia menika huruf vokal menika tetepanipun menika benten kaliyan wonten ing seratan Latin. Dados aksara swara menika mligi utawi khusus kangge nyerat aksara swara atau vokal saking tembung-tembung manca. Sebab napa tembung manca utawi kata asing amargi wonten ing tembung Jawi sampun wonten sandhangan swara. Misalipun wonten ing tembung menika ayu menika mboten ngangge aksara swara menika, namung ngangge ho, ayu ngeten. Lajeng misalipun untu ngaten mboten ngangge aksara swara u ngaten menika mboten ing ho disuku huntu. Nah, eman mboten ngangge niki ning ngangge ho ditaling heman lan sapiratipun. Dados misalipun wonten basa utawi tembung manca aktif ngaten menika aktif menika dipun serat ngangge nggih menika aksara swara a lajeng ta aktif menika napa menika wonten wonten aturanipun menika ngangge aksara swara aktif ngeten utawi nyerat Agustus. Nah, gandeng Agustus menika sanes tembung Jawa saking basa manca Agustus prana ugi ngangge aksara swara a gus ngeten lajeng to Agustus. Nah, to menika ngangge pasangan to disuku namung mboten kenging ngaten menika. Nah, mboten kenging Agustus kedah wangsul datang menika acaranipun. Pamila seratan pun dipun ewahi Agustus. Pados iki to Agustus. Agustus to disuku pasangan iki kudu Bali dah wangsul datang menika toh Agustus menika aktif menika seratan Jawi. Terus a menika ngangge aksara swara mboten ngangge ho. Nah, menika mboten ngangge ho ngaten. Nah, menika mboten ngaten a terus go disuku bu napa bu menika mboten salah. Imajinasi. Nah, imajinasi menika ugi sanes tembung Jawa mboten dipun serat imajinasi ning ngangge aksara swara i. Imajinasi utawi kangge nyerat inggih menika tembung-tembung ingkang menapa menika terpanipun aran. Memberi nama namung nama menika utawi jeneng menika sanes jeneng Jawi. Misalipun nama negara India menika Indonesia menika kanggipun ugi aksara swara
I, I. Nah, gandeng O menika sanes India ngaten menika dipunwaos India. Supados dipunwaos India menika nganggeni ya India. Nah, ya salah ngaten. Ya patokan sewedari ngaten India. Indonesia semanten ugi Indonesia. Ngaten. Nah, sinaosa mangke menapa menika urbanisasi tuladha salajengipun menika boten dipun serat ngangge huruf kapital unipun mergi wonten tengah-tengah tembung tetep ngangge aksara swara. Lagi urbanisasi. Nah, menika nggih une aksara swara sebab menika sanes tembung Jawi. Terus urbanisasi urbanisasi. Lajeng Uighur. Nah menika nganggenipun nggih mboten Uighur niki I gur. Nah ten Uighur. Dan Uighur sanes Uighur. Sebab niki ine imanca Uighur. Emansipasi. Emansipasi utawi kangge nyerat namanipun tiyang. Menika saged Eko, Endah, Edi, saged ngangge aksara swara. Ngaten. Terus Endah. Tapi ini endah napa endah. Nah, tulisane Latin nggih menika ngangge do. Ing saged ngangge do nggih. Endah. Endah. Ning gandeng menika namanipun tiyang ngangge endah kemawon. Nah, endah. Sebab niku nama klater, nama diri menika kedah sami kaliyan aksaranipun. Endah. Otonomi. Lajeng otonomi. Utawi Oslo nami. Ibu kota Norwegia menika Oslo. Oslo. Ngaten para putra menika tertepanipun aksara swara. Dados aksara swara menika namung mriki kangge nyerat tembung-tembung ingkang gadhah vokal aksara swara. Inggih menika A, I, U, E, O namung tembungipun saking basa manca utawi sanes tembung Jawi. Pekaten lajengaken matur nuwun.